Jane ngopo foto-foto wae. Pentah. Jen aku yo gak lelek tenan yo jen. Tapi ngopo yo kok gak ada cowok sing gelem karo aku yo. Apa mergo aku gelem? Tangan wae kok sikil. Kok guyu? Emang iya iki lho delok. Jan. Tak pesen kene iku ya. Sek. Kurang ajar ya Allah. Sorry jem kebablasan. Potengen Bar mangan batang apa? untuk batang. Bermanduk. Pantes dah bosok mbok pangan. Ya ora lomo ndok bosok dipangan. Kebangetan. Ndok berkatmu ya. Yo mangane ket wingi paling Berkat yo. mati mbok pangan. Iya, paling berkat ket wingi kan yo. Pantes mambune kok koyo ndok bosok yo. Kowe ngene aja nyedek aku lah. Ya mambune ampun. Awake lemu tutip puas. Ngapa ta jane? Rai ditekuk ae kaya gulungan tikar. Bingung aku. Iki kaya aku sing slow, men, Aku ki slow. bingung lho, Jem. Aku ki enek cowok ki ganteng lho, Jem. Wong iki putih. Putih, Enggak dhuwur sih, memang agak pendek. Tapi wong iki ganteng sih jane. ganteng. Heeh. Ih, kira-kira dhek seneng aku ra yo. Emang ning dunia iki jek enek wong ganteng. Enek, sithik sih enggak akeh. Ya sawak. Kira-kira dhek seneng enggak yo karo aku yo? Siapa tau jane? Jenenge? Jenenge ki Anton. Hah? Ngapa ta, Jem? Kok iso kaget kaya ngono? Anton? Ngapa kenal? Enggak apa-apa. Kirain kenal sampai kaget sama hah, mek kaya ngono. Jan. Aku enggak kenal Anton, aku enggak kenal Sapa? sopo wae lan ning kene. Kenalku wong ado ning luar negeri kan. Begaya anak nang luar negeri. Boro-boro luar negeri. Palembang wae jarang kok dirimu. Kok ngenyek banget ya? Lah, iya. Boro-boro luar negeri emang pernah nang luar negeri. Ya, tampangmu nang luar negeri. Ya langsung direbut cowok lek ngono. Ini iki acarane yuk. Yuk. Wis enggak usah ngomong nih. Kuwi mau ya. Males aku yoan ngomong nih. Cowok. Males banget sumpah. Mendingan saiki dhewe jalan-jalan nang pantai. Yuk. Pantai sawah. Pantai sawah. Sawah iki lho. Udarane ki sejuk. Pokoknya bikin adem, bikin ayem. Ayo, Ayo. enggak apa-apa. Yuk. Sementing kita bahagia. Ya iyalah, masa ngon sedih terus mikir ke cowok alah. Ya, ayo. Untuk ya alhamdulillah. Enggak entuk ya wis. Ayo. Ayo ganti kan bisa apa? Ayo ganti kan bisa lah. Tapi kira sampai lo. Alah, HP apa wong diwaca telek kon kok. Ya Allah. Lah iya, diwaca telek kon HP apa kok wong apa ya klambi yo enek. Jenenge telek kon. Ayo, Ya wis ayo. ayo. Aku langsung nganggo iku wae, langsung Apa? sweater. Kowe ganti ya. Yo lah ganti lah koyo ngene. Kayak mak-mak kok. Kayak mbok-mbok. Ya wis aku salin, ayo salin. Kok cowok ora enak. Ayo. Ayo.